nganggo duit apa-apa kok nganggo duit. Nyatane nek ora nganggo duit ya ora jalan kok. Burisrawa, dawuh Koko Prabu. tatanen dhewe upakaramu karo wong Burisrawa. Kadange pun Kakang Dimas, inggih Koko Prabu Mandura. Ripalenggan iki tak kira wis cukup anggonku ngupayakke si Adi karo ben cedhak marang kaluwarga Mandura. Pamriye kabeh mau ya mung kowe sing tak golo-golo dadi jodhone si Bratajaya. Wah, dalah. Inggih Koko Prabu Mandura matur nuwun awit saking kapercayanipun. Yen wis tak gadang-gadang kowe aja nganti sila tumpang sikilmu edhek. Ya sak bisa-bisamu kowe tuduhna labuh labetmu marang kaluwarga Mandura. Kanthi cara kowe tak lebokke dadi senopati Ndwarawati. Ndak sawang Ndwaraka iki ringkih betenge anane ya nggur Setyaki kae. Kowe tak ajokke supaya kowe dadi senopati Ndwaraka kancanana Setyaki. Kanthi cara iki buktekno marang Yayi Prabu Ndwarawati. Sepirata kesaguhanmu, kekendelanmu, kaprawiranmu lan kasudiranmu. Tak totoi tenan kowe dadi dhaupe Bratajaya aja glenyengan. Aku wis entek akeh notohne kowe, ngerti? Ngestaken dawuh. Karo ben kowe iki sing dhaup karo si Bratajaya ora kok permadi tak totoi putihan Kresna karo Gapit sungu kowe ya gak wis menteleng kowe. Kowe aja nganti gawe cuaku aku iki dadi botohmu, ngerti ora? Menawi mengkaten kula ngaturaken matur nuwun awit saking kapitayan paduka Raka Mandura. Menawi mengkaten ngantos slendro rasa kula. Bonten niku. Kula nek pun tenanan kula mboten sinangganan napa kemawon. Sing baku kula saged mondhong nyemot Mbok Mbodro. Bagus, Burisrawa, bagus. Man Sengkuni kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Pripun man anggen dika nyengkuyung Yayi Madyapura dadi senopati Ndwaraka. Paduka anak Ngger Baladewa keparenga santai mawon rumiyin. Para Kurawa saguh dadi masane si Burisrawa, nggih ta? Burisrawa ben dadi disengkuyung karo Kurawa 100. Sak bojone, sak anake, lak wilak ya wis akeh ta sinuwun. Nek urusan golek masa niku kula jagone. Mesti dadine man Burisrawa, ya mbuh, ya mbuh. Kari nyawang biasane iki wani pira? Ana duwite apa ora, ya ta? Apa-apa kok nganggo duit, apa-apa kok nganggo duit. Nyatane nek ora nganggo duit ya ora jalan kok. Burisrawa, dawuh Koko Prabu. Tatanen dhewe upakaramu karo wong Ngastina. Kowe wis dadi senopati Ndwarawati, kowe sing tenanan. Nggih, Kakang Mas ngestaken dawuh. Aku tak nemoni Yayi Ratu Harimurti skecake anggone padha jagongan. Sang Baladewa Narapati rencana wis kabadar. Burisrawa celuken preman. Kurawa rene. Sendika saken dawuh paman. Para preman-preman bayaran ngumpul. Oh,
Dauhan. Kuning Kurawa nguni patine sang Abimanyu kena ing Citra Tandya sang Setyaki Burisrawa mati pinahana ing uwong kiyen gampang apus-apusane ya kaya Prabu Baladewa kuwi saka dhuwur perintahe ngono urung karuan tekan ngisor cocok karo angen-angene. Baladewa kowe kok gampang kapusan goblok kok diingu. Pasrah karo Sengkuni piye? Gelem ra gelem Baladewa ya kudu manut marang tatananku. Bur, kula wonten dawuh. Burisrawa. Sing kula srengeni niku Setyaki, Man. Mengke mboten wurung, mengke nggih ngogreh ingkang dados kewajiban kula. Merga wong niku kencenge ora ukur Setyaki niku wong kenceng, Man. Nah, lah iya. Nek kuwi pasrahno aku lan Kurawa, mengko tak reka dayane coba. Setyaki niku ora doyan dhuwit lho, Man. Lho, masa lali ta? Godane wong urip ning donya iki lak nggur telu ta? Apa? Coba sebutno, coba. Nek boten kleru nek kula sinau menika. Nek jenenge wong kinodrat dadi wong lanang niku mesti cobaane, ujiane niku werna telu. Apa? Gage sebutno. Werna telu niku umpama bahasa Indonesia menika harta, tahta, wanita. Niku nek basa aluse rukmi, kursi, putri. Rukmi, kursi, putri, harta, tahta, wanita. Cara basa wong Nganjuk, dhuwit dingklik karo teman wanita. Aku ngerti kok anggene kowe anggere ngrasani nggon walike jarik iki pancen semangatmu ora ukur. Nggih. Luput saka dhuwit ya ditawani dingklik. Dingklik kok ora gelem ya sing kelet ning dhuwure dingklik lak ngono to. Nggih. Gampang kuwi mengko tak reka dayane. Aku butuh preman sing ning mburimu kuwi. Kon manunggal karo para Kurawa jagan-jagan yen ana moganing lelakon. Bocah-bocah gali. Bocah-bocah preman bayaran gabung karo Kurawa. Koalisi sing becik manut dawe Patih Harya Sengkuni. Diresasana. Wonten dawuh lho. Kaya rantaman sekawit ayuh budal nyang swala bumi. Nganggo pacak baris lumaris aja nganti lali nggih Dursasa. Nggih dika kestaken dawuhan.
Senopati datan ngawruhi kang tekane tanpa sangka sang ijo mata yang kemari saraswati sayekti handayani mekaring sabudaya kalamun kadulu mawet langgeng jroning kalbu langit wengi biru moyo-moyo nadyan akeh padange lintang kang sumebaring akasa parandene rembulan tan kendhat denya sumorot kasetyane sang rembulan marang petenging wengi Norakasor marang akeh sorot Kartika kang kebyur ngebaki langit. Apa to kang gawe was-was? Sang Candra yaiku mbok menawa langit krasa ijen marang petenging wengi tininggal lintang ingkang galebyar. Kasatriyan swala bumi wastane mapan ing tlatah Lesanpura. Ana macan galak kang nembe gagas kumliwering kahanan lintang wengi. Nenggih Sang Senopati Dwaraka Risang Setyaki. Saben lintang siji ilang kerlipe, Sang Setyaki nyawang rembulan kang tuhu setya nyunarke sorote. Nembe Cadenya nglaras upa rengganing akasa. Kedadak kori dinodhok saking Jawi. Rawuhe dayoh gumrajak kang tanpa larapan. Om Rarasireh sang nangkum palukon lakuning lekas lukita linuting kitung Om kadereng hamomor
manah rahayu ayono tanah golong kumolong mangadu koro puspito wangsalan semu nyadong duka ingkang kathah Raden, kula saking kepatihan ingkang sowan wonten kesatriyan Swala Bumi mriki. Iya Kakang Udawa kadingaren rawuh ning kasatriyan kene. Sajak ana wigati Kakang kejaba setunggal kepingin tilik Swala Bumi mriki kula darbe unek-unek yen boten kula aturke Raden Setyaki mangke gawe giduh batin kula. Waduh, sajak kok nganti kaya ngono Kakang Patih. Gage maturo ndak rasa papan kene anane mung aku lan Kakang Udawa. Ngaten. Raden Setyaki sampun ngene lho. Mbok arpa senopatine Dwaraka iki luwih saka siji, luwih saka loro, bakune ngerti marang kewajiban lan sesanggeman. Ngerti bagiane dhewe-dhewe bisa dadi ngentengke marang pakaryan. Gawean siji yen disangga wong akeh kuwi dadine ora abot. Bakune ya nganggo pranatan sing cetha dipasrahke marang wong sing kulina nata pakaryan. Lah. Nek niku cetha. Nek niku cetha. Ning Burisrawa punika nganti para Kurawa dados sekuton ing negara Dwaraka. Punika lak sanget nganeh-nganehi. Mbok menawi lho nggih, mbok menawi lho Raden. Kula namung jagani eleke kemawon. Kula kok mambet gondo banger wonten Dwarawati. Tegese piye Kakang Udawa? Ngaten. Sing ngejokke Burisrawa niku lak Sinuwun Mandura, Prabu Baladewa. Iya. Jubriya ing batin kula, nata Mandura mung dienggo pancatan si Burisrawa. Lan Kurawa mung badhe ngremuk Dwarawati. Ngosak-ngasik tatanan ingkang sampun lumaku lan sae ingkang leres. Punika badhe dipun rusak kalian para Kurawa lan Burisrawa. Utawi darbe pengangkah gek-gek lho niki. Gek-gek ki apa? Apabila lho niki. Tembung wayang kok nganggo apabila. Manakala, lah ya to. Gek-gek wonten hubunganipun antarane pepinginane si Burisrawa lan Dewi Bratajaya. Mengko dhisik to Kakang, mengko dhisik. Seranane wong yen luhung petalopo kurang guling-elinga solah jatmika. Yen wasana kudu manis apa ora kebanter nanggonmu darbi rumangsa Kakang Patih.
Dwarawati lan Udawa punika kadidene jantung lan getih. Kula pancen tiyang dusun Raden ning riyin. Mbok menawi ilmu kula namung ilmu titen, nanging babakan Burisrawa dadi senopati punika kok sajake babakan ingkang aeng lan nganeh-nganehi. Kakang Udawa wis ngrembug karo Koko Prabu Kresna. Derek, paduka sampun. Waduh, gek piye iki? Monggo. Aduh Bathara Gung kang amurba. Monggo, Kyai Patih. Iya, iya. Mugi keparenga paring pangaksama marang kawula kang bisa pilih jatuh kemoyati kuwat bisa nampa nugrane iki yaku kanjeng piniji bekti marang kanthi nunjuk kudu marang mangkya darajating praja kawuryan wasunya ruri
Rora pangrengu karono tanpa palubi atilas tuti no sarjana kelu alunglun kala tida didem tandhaning dumadi Setyaki, aja kaget aku sing teka Setyaki. Kula nuwun Raden Patih Harya Sengguni. Sak rawuh paduka sembah kula kunjuk Raden Patih Harya Sengguni. Iya Setyaki, wis ndak tampa. Aku kang minangka wong tuwa pangestuku tampanana ya Setyaki. Nuwun inggih. Kula tampi mugi andadosaken aji jaya kawijayan dipun sekecakaken anggenipun lenggah Raden Patih. Iya. Ora kurang prayoga anggonku marak siba Setyaki. Kula nuwun Raden Patih. Raden Patih Harya Sengguni. Kagiat manah kula Raden Patih rawuh wonten ing swala bumi.